warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala nabiyina wa rasulillah Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'da. Asyaikhul pimpinan daerah Muhammadiyah Batang, pimpinan daerah Aisyah Batang yang saya hormati, saya muliakan, pimpinan cabang Muhammadiyah Aisyah Batang yang saya banggakan, juga pimpinan Majelis Tabligh. Terima kasih sudah bareng-bareng dengan tabligh wilayah, tabligh daerah, tabligh cabang bersama-sama menggiatkan, menggerakkan dan memakmurkan taklim-taklim di lingkungan kanan kiri kita. Terima kasih, semoga kita bisa istiqomah dan tercatat sebagai amal soleh kita. Bapak Ibu yang berbahagia, pagi hari ini alhamdulillah Allah mengizinkan kita untuk hadir di majelis ilmu di masjid yang cukup luas ini dalam rangka untuk taklim, nambah ilmu, nambah pengetahuan, saling menasihati, saling mengingatkan. Alhamdulillah tadi juga kita saksikan bersama ada penyerahan wakaf yang itu sering terjadi. Alhamdulillah kita ikut bergembira, bahagia, dan tentunya juga berterima kasih kepada pewakif yang sudah mewakafkan tanahnya untuk persyarikatan Muhammadiyah yang hakikatnya juga untuk masyarakat pada umumnya. Terima kasih dan kita doakan semoga menjadi salah satu amal soleh beliau, tercatat sebagai amal wakaf, amal jariah yang pahalanya tidak putus sampai hari kiamat nanti. Amin Allahumma amin. Semoga juga bisa menginspirasi yang lain. Artinya kalau orang itu sudah kaya, yo lomo. Kalau kita duwe sifat lomo, yo sugiyo. Nah, kira-kira begitu ya. Jadi kalau kita kaya, lomo. Nak wis lomo, nak iso sugiyo. Sebab nak lomo ora sugih, masalahnya sing dilomanke apane? Masalah. Jadi nak lomo tapi ora apa itu mau pengen tok, Pak. Mau pengen itu kadang yang itu nak ditangleti pengen munggah haji, pengen mesti sekali ada. Pengen umroh, pengen, pengen wakaf, pengen. Nak tidak kayak lanti, tapi masalah ya ora ono. Ora ono itu beda meneh itu ceritanya. Nah, itu ya. Jadi orang itu idealnya ya lomo, ya sugih, ya sugih, ya lomo. Nah, itu akan menjadi lengkap gitu ya. Jadi kalau kita diceritakan orang kaya itu sing dienggo contoh, terutama para mubalig dai itu nak nggo contoh kaya iki sing bola-bali nggo contoh ki aja Qarun wae. Kadang kayak contoh sing contoh Qarun, Qarun, Qarun iki contoh wong sugih sing elek. Contoh wong sugih sing lali. Iki aja terlalu sering nggo contoh. Kesane dari wong sugih itu kan elek gitu. Karena sebut contoh Qarun. Mestine yang sering disampaikan itu sing contoh itu sahabat Abdurrahman bin Auf, sahabat Utsman bin Affan, sahabat Abu Bakar. Ini contoh itu sugih loman. Mesti kuwi sing dibolak-baleni, ora koran, Qarun, koran, Qarun, ora Qarun, sak labah. Sehingga image-nya apa? Jadi wong sugih iki nyamari. Jadi wong sugih iki ndrawasi. Padha-padha ning contoh, golek dhewe contoh sing sugih amanah, sugih loman. Contohnya tadi Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan. Baik, ini sedikit prolog. Selanjutnya saya juga akan mengawali ceramah pagi ini dengan sedikit apa ya, ilustrasi dulu lah. Ada ilustrasi yang ingin saya sampaikan. Alkisah diceritakan ada seorang pemborong yang memiliki arsitek yang ulung, pandai, amanah, tertib, disiplin. Intinya kerjanya jos beres itu. Dia orang ini, pengembang ini minta kepada arsiteknya tadi, tolong ya saya digambarke sekaligus dikerjake itu orderan proyek ini gawe 1.000 rumah. Dia pengembang, developer, punya arsitek, dia pesen tulung digaweke omah cacahe 1.000. Nah, itu. Nah, akhirnya dikerjakan dengan sungguh-sungguh, dengan baik, sungguh-sungguh, serius, standar, baik, dan tepat waktu. 3 bulan proyek selesai. Akhirnya dia kembalikan, dia serahkan itu dan dia laporkan, "Sampun, Bos, niki pun rampung amanah jenengan." Bosnya puas, "Oh ya, nyambut gawe apik, tepat waktu, disiplin, matur nuwun banget. Nah, cuman," kata bosnya, "tulung enek sing kecicir siji, ana susulan iki. Tulung gawekno siji kas." Jadi wis gawe 1.000, terus dipesan kurang gawe satu lagi, "Tolong gawe siji kas." Gitu. Nah, dilalah orang tadi itu wis ora pati pengen leren, pengen istirahat. Akhirnya dia menolak dengan halus. "Nyuwun sewu, Bos, kula pun ajeng istirahat, ajeng wangsul niki, ajeng teng kampung riyin. Mboten saged nek nambah setunggal." Nah, dia nolak halus itu. Akhirnya bosnya rada maksa, "Alah, kari siji kurang siji ngono nak gelake pelanggan. Tolonglah, Mas, dinyait-nyaitke, dikober-koberke ngono. Tolong digaweke." Oh, setengah dipaksa, akhirnya dia mau juga. "Ya oke lah, saya kerjakan. Tapi ya nyuwun sewu, saya tidak begitu menjamin, ora kaya sing pertama mau. Ya semono, sing penting digaweke sik." Akhirnya dibuatkan juga, Pak. Ini tadi ora pati ikhlas, ora pati niat, rada ogah-ogahan, ora pati standar ini itu. Akhirnya jadi juga. Setelah jadi, matur oleh bos, "Bos, niki pun rampung, Bos. Nah, niki kuncine secara simbolik kula aturke, serahke dhateng panjenengan." Bose mesem, "Ah, ya. Matur nuwun. Kowe memang salah satu karyawanku sing the best, yang terbaik, kerjamu tepat waktu, apik, standar. Nah, minangka tandha matur nuwunku, omah sing nomor keri dhewe mau 1.001 tak keke kowe nggo hadiah, tamponen nyoh kunci tak balekke." Kira-kira responnya gimana, Pak? Responnya gimana? Bayaki mawon. Kalau niku jenengan sing diparingi ngoten niku. Kira-kira responnya gimana? Gelo. Kenapa gelo? Tiwas lek gawe asal-asalan, reti yo nggo aku dhewe tak gawe luwih ya luwih apik timbang sing 1.000 mau, 1.000 wong liya. Ning dheweke ora sadar nek liyan dikekke, ngerti yo dikekke, yo lek gawe luwih tenanan, luwih apik. Sayangnya kan aku mau ora ngira nek dikekke aku. Dan iki kula aturke hubungannya kaliyan nopo? Niki ya. Kadang-kadang kita itu kalau bekerja atau beraktivitas untuk dunia itu cara wong garap kaya garap omah yang 1.000 pertama tadi. Jadi nek wong kerja dunya iku garape kaya garap 1.000 omah yang pertama tadi. Tenanan, standar, ngati-hati, disiplin. Kebanyakan begitu. Tapi yang rumah nomor 1.001 tadi itu gambaran orang yang bekerja atau beramal untuk akhirat atau untuk ibadah. Kadang tadi ora pati ikhlas, rodo maksa sithik, rodo dipaksa sithik, kadang ya asal-asalan, kadang ya rodo leda-ledi. Tapi suatu saat kita akan gelo. Gelone kapan? Ya nanti kalau sudah sampai di akhirat. Ketika kita diadili, loh, tibake kok ganjarane nggo aku dhewe. Tibake balesane kok swarga kok iki. Ngerti yo ngene, aku dhisik nggo akhirat ora salah-salah koyo gawe mau. Cuman kan tidak semua orang menyadari. Tidak semua orang menyadari bahwa ini nanti akan saya unduh di akhirat. Nah, bagi orang yang sudah sadar atau sudah mengimani dengan yakin, ya bekerja untuk dunia ya untuk akhirat sama-sama serius. Sama-sama sungguh-sungguh. Bukan seperti gambaran arsitek tadi. Ketika dia membuat yang 1000 dia serius, ketika hanya satu saja dia orang serius. Padahal bisa jadi nanti itu akan dikembalikan atau diunduh oleh yang bersangkutan. Makanya kalau kita perhatikan, orang terhadap dunia tenanane ora mergakat. Kerja tenanan, mangkat jam 7, bali jam 5 sore. Seminggu 5 hari, 6 hari, tenanan. Ya, disiplin, tepat waktu, ya bagus-bagus saja. Tapi sisa-sisa waktu, katakanlah untuk agama, untuk akhirat, kadang-kadang kita sisa-sisa waktu. Mending nak ijo nyisani, kadang-kadang nyisani wae wis ora. Waktu utama kita itu sehari-hari nggo kerja. Tetapi sisa waktu kita kadang-kadang nggo ngaji. Ngaji itu kadang-kadang mung sisa. Ya mending ijak nyisoni, kadang-kadang nyisoni wis ora gelem. Bayangkan kita jam 7 sampai jam 4 sore kerja ning kantor. Bar maghrib saya, bar isya ya saya. Diundang ning pengajian, ya ono sing gelem teko, ono sing ora. Sing gelem teko kadang telat, ijek 5 menit wis ngantuk. Melek-melek kena seneke metu, seneke entek ngantuk meneh. Jadi karena apa tadi, Pak? Sisa-sisa waktu. Nah, berinfak, berzakat, bersedekah kadang-kadang juga nyisani. Kuwi wae nak sisa. Kadang ya ora nyisani, tur ya ora nganggo sisa. Sebagian kita atau banyak di antara kita, nyuwun sewu, kalau mengeluarkan zakat, infak, sedekah ngenteni sisa. Ngenteni sisa ini maksudnya gimana? Tadi nggo ngangsur sih, nggo bayar iki, nggo iki, baru kalau ada pertanyaan ono turahan ora. Nah, turahan ini kan sithik. Mending ngaku turah, lah nek ngakune kurang akhirnya apa? Bablas, tidak mengalokasikan untuk zakat, infak, sedekah. Kenapa? Ya karena ngenteni turahan. Tapi kalau kita tidak ingin ngenteni turahan, ya bismillah. Pertama kali kalau kita keluarkan zakat, infak, sedekah, kalau pertama kali kita keluarkan, semua orang bisa. Tapi kalau nurahi ngenteni siso, tidak semua orang iso nyisake. Bahkan sebagian besar ngaku ra siso, malah kurang. Jadi rahasianya sukses membayar zakat, infak, sedekah itu apa? Keluarkan pertama kali. Jadi kalau misalnya gaji kita kotor misalnya 10 juta, kalau kita nyempatkan 2,5% saja dari 10 juta, 250 ribu, 250.000 iki dudu hakku, tak tokke isik dhewe. Nak ditokke isik dhewe hasil. Tapi kalau jenengan ngerekke, dikerekke, paling keri 10 juta nggo ngangsur sik, nggo cicilan motor sik, nggo bayar listrik sik, nggo mangan sik, nggo pulsa sik, nggo SPP anak. Takoki, turah piro, Bu? Turah apa? Tanggane Pak nyumbang arep gantung tip urung enek anggarane iki. Ngakune ora turah. 10 juta ora turah. Apa meneh sing 5 juta? Apa meneh sing 3 juta? Tambah ngaku ora turah. Kenapa? Kelemahannya di mana? Ya karena mau beramal didokok keri dewe. Kalau kita mau berhasil, didokok isik dewe. Nah, turahane baru untuk kita lah kalau itu berhasil. Oke, selanjutnya saya ingin menyampaikan tips supaya berbuat baik itu gampang nular, cepat nular. Carane piye? Tumindak becik, cepat nular, gampang nular. Saya ingin memberi satu tips saja. Jadi rahasia atau tips berbuat baik itu cepat nular, cepat ditiru. Caranya gimana? Caranya kalau kita berbuat baik ikhlas karena Allah, misalnya orang itu mau bales, tolak dengan halus dan sampaikan pesan kepada orang itu, nyuwun sewu, Jenengan nak ajeng males kula ampun teng kula, tapi jenengan mantun tindak becik malih, tapi kalih tiyang sanes, ampun kalih kula. Tipsnya ini. Konkretnya bagaimana? Tak beri contoh konkret. Misalnya jenengan mobilnya neng dalan kok mogok, utawa bane gembes, utawa bocor, jenengan tentu butuh pertolongan orang lain, termasuk mungkin bengkel, arep-arep pitulung. Dilalah kok ana wong nulungi, wonge apikan. Jenengan bane di apa mobilnya diinggirke, pasang dongkrake, bane ditembel atau diganti. Nah, jenengan kan seneng banget, matur nuwun banget. Begitu orang itu jenengan kasih misalnya 100 ribu, terus dia terima, itu jadinya peristiwa biasa atau peristiwa luar biasa? Peristiwa biasa. Kenapa? Wong kerja dibayar, ya biasa. Biasa itu tidak luar biasa. Biasa. Tetapi kalau orang yang dinolong tadi itu, ya saya tidak ingin mengatakan selalu begitu ya. Saya bilang sesekali. Sesekali itu tidak selalu begitu. Selalu begitu ya jadi kan dikomplain kalau bojone genti. Sesekali, sekali itu bisa seminggu sekali, bisa 2 minggu sekali. Cobalah jenengan misalnya, walaupun jenengan profesi ini bengkel, buat sesekali gratis uang. Jadi begitu jenengan nulung orang itu, bane ditembel, pasang ke meneh, misalnya kalau arep diparingi, arep diopahi maksudnya 100 ribu, nah, orang itu bilangnya begini, "Nyuwun sewu, Ibu, kula nyuwun Pak, kula nulung jenengan iku saestu ikhlas karena Allah. Boten mergi ngarep-arep diopahi. Pramila opah saking jenengan, nyuwun sewu, boten saged kula tampi. Umpami panjenengan badhe matur nuwun kalih kula, carane, nyuwun sewu, jenengan mantun tindak becik melih, tapi kalih tiyang sanes, ampun kalih kula. Kula permisi pamit." Pertanyaan, ini peristiwa biasa atau luar biasa? Mudah ditemukan atau jarang ditemukan? Ya jarang, mau luar biasa kok. Nah, biasa ya gampang. Mungkin 1001 orang seperti ini, 1001, jarang maksudnya. Kira-kira jenengan kalau posisi yang dibantu itu terkesan apa tidak? Terkesan. Terkesan. Pengen menjalankan nasihat tadi apa enggak? Pengen. Sebab apa? Jenengan terkesan. Ya Allah, kok isih ono wong apike kaya iki. Anakku cek perawan ngono tak pek mantu tenan iki. Sayangnya anakku wis payu kabeh. Jadi jenengan terkesan, iki wong apik. Kadang wong apik, duit 100.000 iki aslinya jatahe wong mau, ini kok ora gelem nampa. Terus mau malah pesen, aku kalau tumindak becik karo wong liya. Kira-kira dijalankan enggak nasihat itu? Dijalankan enggak? Dijalankan. Sopo sing arep tak apiki iki? Dia nyari orang, sopo sing arep tak apiki iki? Terus dia ngapiki meneh. Taruhlah misalnya pemulung apa-apa diapiki, kasih 100 ribu tadi. Nak wong apik meneh, 100.000 kan jatahe wong mau lah, aku dhewe kan durung ngamal. Nah, tak tambahi lah aja 100, 150. Dia nambahi 50, 150. Kalau dia nyeket-nyeket, wis ngapiki wong telu. 150 kayak wong siji kan kurang merata wae. Coba golek wong telu ben nyeket-nyeket, nyeket-nyeket wis patut. Dia ngei sedekah tiga orang, 50, 50, 50. Dia bisa berbuat baik itu kan terinspirasi dari orang tadi, tergeraknya karena orang tadi. Nah, cewek wis nambah kebecikan. Kalau pemulung tadi katakanlah ingin berterima kasih, "Matur nuwun sanget, Den, matur nuwun sanget, jenengan kok pun bantu kula. Kula biasane niku nak dikai paling mung 5000, 7000, lah jenengan kok wani 50, luar biasa. Kula dongake jenengan cepet munggah kaji, saged umroh, karire cepet nanjak." 50.000 dongane rada dawa. 5000 ya matur nuwun, 50.000 ya rada dawa. Terus jenengan juga tadi, teori tadi sampaikan lagi. "Nyuwun sewu, Bapak, jenengan ampun matur nuwun kalih kula, jenengan matur nuwun kalih Gusti Allah." Lah, nak jenengan ajeng males kebaikan kula, nyuwun tulung nggih jenengan mang pados tiyang sanes, mang apiki melih. Monggo terserah, mboten mesti lewat harta. Sing penting jenengan mang tumindak becik melih, tapi kalih tiyang sanes. Terkesan ndak orang itu? Terkesan wong apikan, apik, aku diajari kon tumindak becik. Nanti kalau dia teruskan kebaikan itu ke orang lain, kebaikan itu cepat nular. Jadi rahasia tumindak becik itu biar cepat nular, caranya tadi. Kalau kita membantu orang, ikhlas karena Allah, ora arep-arep dibales karo wong iku, termasuk ora golek aleman. Terus kalau dia mau membalas kita, bilang tadi, "Nyuwun sewu, jenengan ajeng matur nuwun, matur nuwun kalih Gusti Allah, kula mboten pantes." Nah, jenengan ajeng males kula, carane jenengan mang tumindak becik melih, tapi kalih tiyang sanes, mboten kalih kula. Nanti kalau dijalankan nanti nyebar. Tapi kalau jenengan berbuat baik terus dibales, mandek di situ. Mandek, mandek iki ora iso gerak yang lain. Contoh, jenengan misalnya maringi sedekah kalih tanggane, misalnya munjung lah cara Jawa. Jenengan bareng tindakan yang luar kota bawa oleh-oleh, tetangganya dikasih. Tetangga kita seneng, matur nuwun, apik. Begitu besok atau minggu depan dia gantian yang bepergian, terus dia ngasih oleh-oleh ke jenengan, impas. Impas di Facebook tidak ada yang berkesan. Ibarat coro anu, wis impas. Wis 50-50, wis impas. Biasa. Tapi kalau jenengan dengan bijak, bijak ya, maksudnya bijak itu ya ora gawe wong tersinggung. Misalnya kita ngasih tetangga kita, gawe gula teh misalnya, Allah nominalnya 100 ribu. Terus dia terima kasih. Besoknya dia katakanlah mau bales, mau ngasih apa gitu misalnya. Kita tetap senyum, kita tetap terima kasih. "Alhamdulillah, yu, sampean saya kelingan aku, saya maringi, aku matur nuwun sanget. Cuman aku ora mergo apa-apa. Nah, jenengan misalnya arep tumindak becik melih, nah, saya memberi saran, mungkin ada yang lebih membutuhkan dari saya atau ada yang lebih membutuhkan dari keluarga saya. Jenengan saged diparingi kalih sinten tetangga lain yang kita anggap lebih pantas menerima." Itu juga akan nanti sama, kalau dia mau balas, kasih saran itu, "Jangan ke saya, cari orang lain, jangan saya, cari orang lain." Itu tips supaya kebaikan itu nular. Sebab kalau baik dibalas baik, mandek. Mandek itu ora meremeh, tidak menular. Itu tipsnya. Makanya dulu pernah ada satu cerita. Ternyata cerita itu dijadikan film di Amerika. Ya, intinya seperti yang saya sampaikan tadi. Jadi ada, malah ini terinspirasi dari anak TK, anak kecil ya. Anak masih TK menginspirasi ribuan orang berbuat baik. Jadi anak TK itu namanya Trevor gitu. Trevor. Dia dari keluarga, nyuwun sewu, broken home. Broken home itu orang tuanya bercerai. Nah, ketika itu Trevor ikut ibunya. Bapaknya udah pergi, yang cerai. Nah, waktu itu ibunya pekerjaannya kurang bagus, kerja di night club, di bar. Jadi kalau pulang-pulang itu tengah malam karo semboyongan, teler. Trevor yang masih TK ini kalau sudah jam 1 malam dia apa? "Ibuku wayahe bali." Dia pasang alarm beker. Dia wayahe bali, dia sudah bangun. Ibu ini dibuka lawang. Dimasaki banyu anget. Kon mandi. Dia yang menyiapkan sarapan malam. Aneh kok cah TK malah melayani ibu. Lama-lama ibunya itu insaf juga, sadar juga, merenung juga. "Aku wis broken home, pisah karo bapake, ngopeni anak siji kok ora iso. Malah anakku sing ngopeni aku, kudune aku rak yo isin. Mosok anak malah, anak cilik malah ngopeni." Ibu. Sadar juga akhirnya. Wis, Trevor, ibu insya sarep metu kok pekerjaan sing ora pati pas, ibu tak golek pekerjaan liya sing halal, sing apik. Kowe berjasa ngelekke aku le, cah cilik tapi sadar berjasa ngelekke aku. Akhirnya Trevor dijanjeni, "Le, kowe njaluk hadiah apa, Le? Kowe wis gawe ibu sadar, ibu pengen berterima kasih, kowe njaluk hadiah apa, Le?" Nek bocah saiki mesti ya cepet nyaut, "HP Vivo." Wah, so, ibuke dituntun ning galeri. Tapi nek bocah saiki. Tapi Trevor itu enggak. Dia malah bilang apa? "Ibu, kalau ibu ingin berterima kasih kepada saya, caranya, Bu, ayo kita kunjungi rumah nenek di kampung. Bukan karena ibu sudah bertahun-tahun tidak pernah menengok nenek di kampung." Ini termasuk anak yang kurang berbakti orang tua maksudnya. Namanya juga broken home, morale kurang apik. Trevor malah ngelek, "Bu, kalau jenengan pengen matur nuwun karo kula, ayo tilik simbah ning kampung. Simbah putri wis suwe ra tau ditiliki. Jenengan wis nglalekke wong tuwa." Kaget juga ibu nih. Eh, tak tawarin jaluk hadiah apa kok malah ngajak silaturahmi ning simbahe. Eh, bocah kok pinter tenan. Ora kaya bapakmu. Akhirnya minggu-minggu bar pengajian Ahad pagi dijak tilik simbahe ning kampung, Mbak. Tilik simbah Mbah Putri. Kaget Mbah Putri. "Oh, kowe to, Nduk. Oh, kowe to, Le, Nang. Suwe tak arep-arep ora niliki simbah ning kampung. Lah kok kowe kadingaren janur gunung kelingan karo simbah, ya Allah, bahagia sekali aku kowe cek kelingan aku." Simbahe ditiliki senenge ya por. Karena tiang sepuh niku wis ora iso lunga-lunga, senenge nak ditiliki. Lah sing enom sing cek rasa, cek sehat, mbok sregep niliki. Ya kepatutan. Kepatutan ini nek omahe ora pati adoh ya bisa jadi seminggu sekali. Rada adoh sithik ya sebulan sekali. Rada adoh neh ya minimal nak bodo ya sebagai kondur. Rada adoh neh ya 2 tahun bisa. Sing jelas aja sampai lali, ora tau tilik. Ora tau video call, ora tau ngaroke kabar. Ah, neneknya bahagia sekali. Begitu Trevor sama ibunya mau pamit pulang, Mbah Putri berkaca-kaca matanya, terisak-isak. "Ya Allah, nembe 2 dina kok wis arep bali, kangen durung ilang. Wis minangka tandha senengku, bahagiaku, matur nuwunku, aku pengen ngei hadiah nggo kowe wong loro, ya anakku ya putuku. Wis, apa penjalukmu tak turuti, kowe njaluk hadiah apa?" Ibuke jar muni sawah, karo Trevor dikeplak sik bokonge. "Eh. Ampun nyuwun sawah, Bu, apa? Rumus kula wau mang teruske. Apa carane? Bu, nak jenengan badhe tumindak becik kalih kula, ajeng males kebaikan kula, carane apa? Jenengan mang nulungi tetulung tumindak becik tapi kalih tiyang sanes, ampun kalih kula. Pun niku mawon, kula pamit." Di ngono, oh iya, terkesan kok. Ibu terkesan, "Ya Allah, lah kok putuku cah cilik kok pintere kok kuwi. Lah kok anakku saiki ya terus bijak kok iki. Wong tak tawari bondo donya malah jawabnya kok kuwi. Padahal ora usah njaluk, mun nek iso ora ono ya tetep diwarisi. Ini ya ora usah njaluk." Nah, si Mbak mikir, "Aku arep tumindak becik karo sapa iki? Aku wis tuwa ora iso lunga-lunga." Dilalah diceritakan dalam film itu. Ini dijadikan film memang. Memang di Amerika cukup terkenal. Tapi kita bukan melihat Amerikanya, melihat inti ceritanya atau pelajaran yang bisa diambil. Akhirnya Mbah Putri waktu neng omah thenguk-thenguk, tidak lama kemudian ono cah nom digudak-gudak karo wong kampung. Dioyak-oyak, digudak-gudak. Kita ibar nyolong pemean kita. Digudak-gudak kan digebuki karo wong kampung. Ya tentu namanya orang digudak-gudak ya ketakutan, ingin menyelamatkan diri. Nah, si nenek ini ngerti cah nom iki pelingak-pelinguk pengen beli. Nenek bukakan pintu, "Mas, apa? Aku ngerti kowe gotak-gotak wong kampung, nak konangan ya awakmu remuk tenan mlebu omahku. Maka mlebu omah. Begitu masuk, tutup lawangnya, dikancing. Berarti kan selamat toh, tidak jadi digebuki. Karena ditolong oleh nenek tadi. Dan orang kampung tentu tidak menduga kalau malingnya lari ke rumah nenek yang seorang diri itu. Singkat cerita, anak muda tadi selamat, tidak jadi digebuki. Tentu anak muda tadi berterima kasih, sangat berterima kasih. "Terima kasih, Nek, terima kasih, Nek. Berkat pertolongan nenek saya selamat. Kalau tidak ditolong nenek, mungkin saya wis remek awakku. Matur nuwun, Nek. Lah, kula nak ajeng bales kebaikan jenengan carane pripun, Nek?" Kelingan rumuse putune wae. "Mas, kowe nak arep bales aku carane ora usah bales ning aku. Kowe tumindak becik ning karo wong liya. Tambah siji, kebiasaan nyolong jemuran kuwi lereno." Kan nasihat kebaikan. Jadi kadang-kadang nuturi wong iku mandi berkesan, diapiki. Oh, biasa-biasa kadang-kadang ora mandi. Tapi lek wis ngono kuwi mandi, wah, wis ditulung dikandani ngono ndak ya ora gelem. Maksudnya berkesan gitu. Berkesan. Oh iya. Nenek iki nasihate kok apik men. Malingku kon leren, aku wis ditulung. Yo, aku berjanji tak leren anggonku maling. Lho, kan wis nyadarke wong. Tapi tadi dengan kebaikan dulu. Kalau maling langsung dikandani, "Wah, aja maling, akeh ra mandine lho." Jadi kadang-kadang mandi itu butuh tips khusus, trik khusus. Anak muda tadi harus pamit, "Eh, pamit, matur nuwun, Nek. Mugi-mugi saged pinanggih malih. Pamit, pamit." Cah mau mikir, "Aku kok diweling kon tumindak becik meneh. Piye caranya tumindak becik aku? Piye caranya?" Nah, suatu ketika ada kesempatan bagus lagi. Apa kesempatan bagusnya? Dia antri neng apotik, antri obat. Antri obat kan biasanya dangu ya. Antri. Suwi ya. Begitu sudah dekat, wis arep dilayani maksudnya, dia melihat di belakang ada seorang ayah muda, ayah masih muda, tergopoh-gopoh, gelisah, resah, ketoke selak buru-buru itu. Akhirnya anak muda tadi mikir, "Nah, ini kesempatan aku tumindak becik karo wong liya." Akhirnya apa? Dia keluar dari antrian, lalu dia samperi bapak tadi. "Nyuwun sewu, Pak, jenengan keseso nggih?" "Oh nggih, kok jenengan pirsa?" "Nah, wajahe ketinggal kok. Pun ngeten mawon. Gandeng jenengan keseso, jenengan kula aturi menggantikan posisi kula teng ngajeng wau, kersane cepet dilayani. Lah, kula tak gantekke posisi jenengan teng wingking." Orang seperti ini mesti kan berterima kasih, Bu, ya. "Oh iya, apik men wong iki. Wong biasane iki wong isine do nyerobot, iki malah aku dikekke." Kasih kesempatan. Terima kasih sekali. Dilayani cepet, entuk obat, balik orang itu. Tidak lupa nyamperi anak muda tadi, "Mas, matur nuwun banget jenengan wis ngeki kesempatan aku antrine dijokke. Iki obat penting banget iki nggo bapakku sing wis ya kritis iki, nek obat ora ndang diombe coke wassalam coke. Matur nuwun banget, Mas, yo. Cuman aku bingung ya, Mas, carane aku bales kebaikan jenengan piye iki?" Nah, anak muda tadi melanjutkan ajaran yang menginspirasi. "Jenengan kalau mau balas kebaikan saya, caranya wis jenengan mang tumindak becik melih, tapi kalih tiyang sanes, ampun kalih kula." Terkesan. Pulang ya, mikir. Wong wong kok apik iki jek ono. Wong apik kok wis apik ijek nuturi apik sisan. Hingga suatu ketika ada peluang lagi. Dia ketika naik mobil terjebak, apa? Ketika dia naik motor, bukan bukan ya, dia naik motor ada antrian macet panjang di kota besar, biasa macet panjang. Ketika dia antri, di sampingnya itu juga ada mobil yang antri macet. Dan tampak sekali kalau sopirnya itu resah, gelisah, kayak butuh bantuan atau ketakutan. Akhirnya disamperi, ditanya, "Nyuwun sewu, Pak, jenengan kok kelihatan resah gelisah, ada apa?" Orang itu berkata, "Saya ini wartawan, dapat tugas dari Kantor meliput berita penting di istana. Ini kalau macet begini, wah, alamat saya terlambat dan bisa jadi wawancara itu hilang, gagal, dan saya pasti akan dapat masalah besar, dimarahi besar. Gimana ini? Nah, orang itu tadi, oh, inilah kesempatan saya berbuat baik. Apa? Bapak, jenengan pakai saja motor saya. Kalau motor kan iso nyelip-nyelip. Kalau mobil kan macet-macet. Kalau motor masih bisa nyelip-nyelip. Pakai saja motor saya supaya jenengan masih bisa ngejar. Lah, terus gimana? Oh, apa jenengan percaya dengan saya? Ya jelas percaya, bawa saja. Kenapa jelas percaya? Lah, kowe nggawa motormu, mobilmu jek ning kene kok. Nek cara dicethake. Ini ya rasah dicethake. Intinya apa? Bawa saja motor saya. Nanti kembalikan lagi ke sini, saya tunggu di sini. Ya karena sisa nunggu mobil itu. Wah, pinjam itu motor, pakai. 1 jam kemudian kembali. Tentu wartawan tadi sangat berterima kasih. Misalnya orang diselangi motor, telat tenang gitu, ora sido wawancara. Ingin banget matur nuwun. Langsung ah dikai duit. Tapi orang tadi kelingan rumus sebelumnya. Nyuwun sewu, saya tidak bisa terima pemberian panjenengan. Saya menolong Anda ikhlas, tidak karena pamrih. Kalau Anda mau membalas kebaikan saya, caranya silahkan panjenengan berbuat baik lagi, tapi kepada orang lain, jangan pada saya. Terkesan wartawan tadi. Ya Allah, ijek wong apik ning kota gede niku iki. Longko sing kaya iki. Singkat cerita, wartawan ini namanya wartawan, Pak, ya, rasa ingin tahunya tinggi, penasaran dia. Sampean iki iso apik kok iki sumbere kok endi kira-kira gitu. Sampean iso kok iki entuk inspirasi kok sapa? Tanya. Dilacak, dilacak, mundur, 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 akhirnya ketemu sama Trevor, anak TK tadi, anak kecil yang bisa menginspirasi banyak orang supaya suka berbuat baik. Jadi cerita ini sederhana, simple, mudah dipahami, dan kalau kita mau juga tidak sulit untuk dipraktekkan. Saya tidak ingin mengatakan tiap hari kita hanya untuk orang lain. Saya hanya mengatakan, mbok sesekali kita itu berbuat kebaikan untuk orang lain. Nanti ojo selalu kerja, ojo selalu golek bathi duniawi. Ada kalanya kita harus untuk kebaikan. Maksudnya konkrete, misalnya jenengan dokter, mungkin tidak rumah sakit, bisa jadi kan ada dokter juga yang ngaji ini. Dokter yang Islami yang terinspirasi dengan kata-kata materi ini, saya harapkan nanti punya prinsip seperti itu. Misalnya ya, pasienku sing berobat atau periksa ning aku, pendak 10 tak gratiske siji, maksud kuwi ngono kuwi lho, konkret. Ya kan delok wae kira-kira sing paling melarat sing ndi. Nah, sedina kan bisa saja dia terima pasien itu 10 20 orang. Mbok ra ketang siji ono sing gratiske, aja mung golek bathi wae. Aja mung golek duit wae itu. Salam nggo ngamal. Ya nek perlu ditulisi setiap 10 pasien gratis satu, syarat sing wajahe paling melas. Nah, iya. Atau suka-suka dokter, sing penting kalau saya digratiske gitu. Jadi pendak 10 gratiske siji, pendak 10 gratiske siji. Anggap saja we 10 persenan, Pak ya. 10 persenan itu pendak 10 tak gratiske siji. Itu wis lumayan, wis ngamalke tadi. Tapi sing digratiske siji itu mesti mujekke sing apik, ndongake sing apik, iklan sing apik ning masyarakat. Dokter kae apik, aku pernah ditulung apa berobat, ora bayar, malah mulai aku disangoni. Iklannya bagus. Orang semata-mata boleh duit. Duit itu suatu saat moh moh apa jadi bosen gitu. Duniawi itu lama-lama kita akan bosen. Tenang, itu bosen. Tapi nek ngamal, dadekke kita akan bahagia. Pokoknya wis pono-pono itu, wis pono itu wis meh puncak itu. Wong nek wis puncak, materiawi, duniawi itu wis sudah adoh. Wong nek umur-umur bangsa 70 iki jak piknik ora semangat. Umur 70 tawani piknik ora semangat. Sing semangat kan umur 20, umur 25, umur 15 lebih semangat. Umur 70 jak piknik ora semangat. Wis ora wayahe maksudnya. Jak kuliner mangan enak, alah isine patangan kabeh. Ah, berapa? Banyu putih. Tahu godhog. Kamu banyu putih karo godhog apa golek restoran sing terkenal, Pak, ngerti ning omah tak godhoge ning omah. Ya memang wis ora wayahe. Wong nek di wong Jawa iki ngarani tiyang sepuh, nyuwun sewu. Cara nggih tiyang kula, tiyang etan, tiyang sepuh niku diarani wong wis gerang. Wong sepuh diarani gerang. Ngapa diarani gerang? Segere wis arang-arang. Jadi gerang wis segere wis arang. Maksudnya bangsa seger-seger niku wis disudo, wis ora wayahe. Tapi duitnya saya oke. Duitnya saya oke, tapi pantangannya saya nggih saya oke. Nah, berarti apa? Maksudnya duniawi, materi ini sudonen longen dinggo ngamal. Makanya tiang itu nek diceluk simbah, diarani simbah, simbah niku maksudnya ayo simpenane sing tambah. Simpenan apa? Simpenan go akhirat. Simbah, simpenane tambah. Simpenan go akhirat tambah, ngibadahe saya sregep maksudnya. Infake saya kendel, jariah saya wani. Oh, celuk simbah, simpenane ayo sing tambah kok. Tapi nek nggo putune simbah, simpenane tak nggo tambah-tambah beda meneh. Jika omah kurang, nek simpenane baik, tambah-tambah nggih simbah versi putu nanti. Tapi nek simbah versi orang tua, simpenane ayo sing tambah. Jadi iku perkeling sedaya iki. Perkeling nek celuk simbah simpenane sing tambah. Sebab apa? Wong nek celuk simbah biasanya wis disebut tuwa. Tuwa niku napa? Kari ngenteni metune nyawa. Ora meden-medeni, perkeling. Tuwa kuwi kari ngenteni metune nyawa. Kari ngenteni Kemis Pahing apa Senin Kliwon. Ora meden-medeni. Perkeling. Apa meneh kok wis diceluk buyut? Buyut kan wis tuwa meneh, Pak. Buyut kuwi wis arep mlebu nggon sing ciut. Buyut. Wis arep mlebu nggon sing ciut. Berapa ya? 2 kali 1 meter kuwi. Wong sugih ya mlebu ngono kuwi, wong mlarat ya mlebu ngono kuwi, pejabat ya mlebu ngono kuwi, rakyat ya ngono kuwi, kabeh padha. Kula panjenengan sedaya niku diarani camat, calon mayat. Titelnya ini keren, Pak. Camat, tapi calon mayat. Dan satu-satunya calon yang pasti jadi adalah calon mayat. Calon mayat itu mesti jadi, Pak. Nah, calon belum karuan dadi. Calon bupati belum karuan dadi, calon gubernur belum karuan dadi. Nah, calon mayat mesti dadi. Toh ora usah daftar, wis kedaftar. Calon mayat ora usah daftar. Syaratnya ora usah nggo KK, nggo KTP. Karo Izrail wis didaftar. Makanya aja sembrono, calon kabeh. Oh, ini termasuk perkeling. Ampun dianggap horor meden-medeni, ya memang perkeling. Aktsiru dzikra hadzimil ladzat. Padha ngekekehno sira ngiling-ngiling perkara sing ngrusak mutus sekabehing kenikmatan donya. Jadi kon ngathah-ngathahke ngemut-emut perkawis ingkang mutus semua kesenangan dunia, yakni al maut, yaitu kematian. Jadi kon ngekeh ngeling mati niku dawuh Nabi, mboten kok horor utawa ora pas niku mboten. Gitu ya. Dan nek mung sakit niku mung dilok kenikmatane 20%. Jenengan, nyuwun sewu, sakit gigi wis dikurangi kenikmatan dahar paling enggak 30%. Ditambah sirahe mumet, ditambah nek 20%. Ditambah bokonge bisulen, sudah meneh 20%. Ditambah komplikasi, sudah meneh 90%. Tapi nak pun sedo 100% set putus. Jadi penyakit ini melongi berapa persen? Oh, jenengan gigine niku tanggal 1, wong 1 wis mengurangi berapa persen? Kudune daging ya cek tandes, saiki wis ora pati wani. Apa meneh kok ompongnya loro ngisor dhuwur. Jagung kok cek utuh, kaya mlayu rono mlayu rene, mlayu rono mlayu rene, iki mlebune kapan? Udah kok gigine saya kata sing anu lah. Sekian banyak makanan dilewati, wanine bubur tok. Rada sithik serawani kliwat disudo meneh. Apa ditambah mak sudo meneh. Ditambah sakit nopo pencernaan disudo meneh. Ditambah diare, oh sing pedes tambah meneh, ah, sudone kok saya oke, saya oke, saya oke. Bahkan suatu saat, amit sewu, kadang-kadang suatu saat bisa saja terjadi. Sampai nyun sewu, dahar nasi sampai dilarang. Wis ora itu dahar sego iki. Nak diterus-teruske selalu sudah tidak boleh makan. Nah, orang kalau sudah tidak boleh makan berarti apa? Wis ora berhak. Wis ora itu gesang. Ya, itu sedikit untuk renungan saja, bukan ngece atau bukan nyindir atau bukan apa-apa, tetapi bagian dari saya di Majelis Tabligh itu kan sekarang ada lembaga dakwah komunitas khusus. Jadi dakwah itu masih dipecah lagi sekarang, ada Majelis Tabligh, ngurusi tabligh umum, tapi juga ada lembaga dakwah komunitas. Komunitas itu nyasar kelompok-kelompok khusus. Khusus itu misalnya anak jalanan, misalnya khusus misalnya ya penghuni lokalisasi tapi saya pengen tobat kan khusus itu. Pengajian yang lapas khusus, narapidana itu komunitas khusus. Nah, termasuk khusus itu sebenarnya nanti bisa cabang Batang atau daerah Batang membentuk jamaah khusus lansia misalnya. Jadi anggotanya khusus yang usia-usia 60, 70. Jadi pengajian khusus lansia. Supaya apa? Hidup happy, bahagia di masa tua. Termasuk nyun sewu nanti kalau misalnya dipundut husnul khotimah. Kalau perlu itu ada pengajian sendiri. Termasuk ada ditemani sendiri, ada materi tersendiri di luar pengajian umum. Kalau pengajian umum seperti ini kadang-kadang tadi sebagian merasa tidak cocok. Kalau saya cerita bahasa kematian mungkin sing nom-nom itu batin, "Wah, aku cek nom pengajian bahasa mungkar nakir, wae bosen aku." Mungkin aja nom begitu. Nah, tapi kalau yang tersebut mungkin pas, karena kok ya bagian dari perkeling itu tadi. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati Allah SWT, kajian kita pagi hari ini sudah jam 7 sedikit. Terima kasih atas kerawuhannya, terima kasih atas perhatiannya, terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Mohon dimaafkan apabila ada contoh, tutur kata, sikap kurang pas, kurang berkenan. Mari kita akhiri dengan doa. Khususnya juga kita doakan almarhum yang sudah mendahului kita, orang tua kita, saudara kita, tetangga kita, pemimpin kita, suami kita, mungkin anak kita juga yang sudah mendahului kita. Kita doakan semua, semoga amal solehnya diterima oleh Allah SWT, diampuni segala dosa dan kesalahannya, diberikan nikmat kubur, terhindar dari siksa kubur, dan nanti di akhirat dimasukkan ke dalam surganya, selamat dari neraka. Kita akhiri dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Allahumma antal mannan, badi'us samawati wal ardi, ya hayyu ya qayyum, ya dzal jalali wal ikram. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ardu anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khataayana kullaha wa li walidayna wa li masyayikhina wa li jami'il qubur minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut wa najata minan nari wal af'an hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan demikian. Sekali lagi terima kasih dan mohon dimaafkan. Subhanallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin bila sabilil haq fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.